Bapak Menyarso ingkang kinasih, Kawulo Agus Rahwono saking GKJ Joglo Klasis Jakarta bagian Barat. Kepareng badhe maosaken renungan Sabdo Winedhar Sinode GKJ dinten Jemuwah 21 Maret 2023. Kaserat dening Bapa Pandito Bintoro saking GKJ Meranggen Demak. Pamaosing kitab suci saking Yeskiel 33 ayat 12 ngantos 16, Jabur 1300 Wahyu 11 ayat 11 dumugi 19, Yokanan 3 ayat 1 dumugi 17. Kanti jejer jogo tonggo. Kapetik saking Jabur 1300 ayat 6. Nyawaku anggone nganti-anti marang pangeran luwihi pengarep-arepe jaga malam marang wayah esuk. Yo wong jaga kang ngarep-arep marang wayah esuk. Pasamuan ingkang kinasih, durung suwe Bapak Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo paring dawuh marang para camat, lurah nganti tekan RT. Didawuhi supaya ngemenake oleh jogo kampung. Dawuh iki pancen wigati banget. Amarga nalika semono lagi mubal-mubale pandemi pakebluk COVID-19. Nalika semono pancen mongso kangge girisi. Ora mung akeh lelara, nanging uga ora setitik kang padha pecat nyawane. Kepriye oleh orang giris? Amarga meh saben wayah krungu swarane sirene ambulan lan uga swara loudspeaker saka masjid kang ngumumake wargane ana kang tinggal. Sanyata pakebluk COVID-19 njalari getir lan giris saben wong tanpa wangenan. Ananging puji lan syukur kunjuk dumateng Gusti, sitik mboko sitik pakebluk COVID-19 uwis bisa dikendaleni. Kahanan mangkono iku iya amarga jasane Bapak Ganjar Pranowo kang bisa diarani kasil oleh ngendhaleni pagebluk COVID-19 kanthi cara jaga tangga. Ana ing kitab Jabur 103 sang juru mazmur oleh nggambarake samangsa ngalami kasusahan kanthi gegambaran kaya wong jaga malam kang ngarepake esuk. Sang juru mazmur nganti-anti marang pitulungane Gusti nalikane tinempuh ing kasusahan. Pancen rasane kang padha jaga wengi ya pancen mangkono. Oleh ngantuk, kesel, wasu melang lan petenging wengi nambahi sangsaya wasu melang sakabehe. Mulane sing diarep-arep ya mung anane pepadang lan petenge wengi enggal lingsir kaganti sumloroting srengenge ing wayah esuk. Mangkono uga awake dhewe kabeh uga rasake kang mangkono nalikane isih nandang kasusahan. Ya mung siji sing dadi pangarep-arep kita. Ora liya ya mung Gusti Yesus kang kuwasa mitulungi. Amarga ya mung ana ing Gusti Yesus kang akarya jagat lan kagungan uripe manungsa. Mula ora ana liyane. Allah kang ana kajaba mung Gusti Yesus. Kasusahan, karupekan lan panandang pancen nemui dalane uripe awake dhewe. Nanging payu padha tatak lan tanggon ngadepi pangiris kang nempuk. Awit sak temene Gusti Allah mitulungi lan berkahi. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita ndedonga. Allah kasuwargan, paduka saestu tresna dhateng kawula. Nyoto sanget lumantar sabdo ingkang sampun kawula mirengaken. Mugi kawula saged nindakaken ing gesang kawula panjenengan. Amin.